Mas Nawulu Wis Doro Mati tinggal isu memenuhi janji memberikan doa restu lawan Elang Acung. Elang Acung pengen amprok Pajogo lawan Rama Sunan Kalijaga. Aja buru-buru tonggonan ning kene sedilah kok menang. Ambul lampu. Ringet teh gede cicung ibune. Kesawang mau apa iki? Ayo. Selai kain iket, Bu. Kini sing darani iket wulung kaset. Oh, minangka penganggone Rama Sunan Kalijaga iki kesukaane setiap hari. Iket wulung? Ya. Keagungan Rama Sunan Kalijaga. Ora salah. Maksud ibu? No. Ibu khawatir Elang Kacung. Lamun Elang Kacung tumekak ning Cirebon tanpa nggawa iket wulung, khawatir kanca ibu beli diaku sing sebagai yoga. Tapi lamun Elang Kacung gawa saksi bisu sing darani iket wulung, insya Allah mudah-mudahan bakal dia pusing sebagai nikah saya. Mulanya dijajah sing hati-hati ya, awas aja disepeleakan, aja dianggap iket iki iket apa ya. Iket wulung merupakan sejenis bukti yen Elang Kacung estu putra Rama Sunan Kalijaga kang sejati. Ibu berikan doa restu kang Mas Kalijaga, semoga Elang Kacung bisa amprok Pajogo melawan Rama Sunan Kalijaga sehingga Sun bisa sempat ujung udara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa penghuni lecok Elang Kacung? Selamat tinggal sing hati-hati saya. Sarang masak cing minang kene majikan dewe. Aku nyari selawat sebang. Mama ayu minang kene bos bedus dewe. Rai, iki tempat panggunane dia gremeng. Penasaran Rai. Tok genang apa wanci wengi Ki Ageng Megu kok sepi-sepi bae. Padahal sawangen lawan iki masih rono. Serak mamaku iki. Itu iki. Wonten terkunci di sudut kakak. Lagi iki ada istiadat luwung mertamu ya. Alangkah baiknya kita lu salam. Ayo lagi. Akang jaga megu. Assalamualaikum. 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 Masyaallah, lakon jawaban. Coba sing rada seru. Akang jaga megu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atau siapa bengi-bengi gedak-gedok ning omahe wong iki ya. Alhamdulillah. Berarti ora sia-sia tamu ni pokok ana perlu. Hari tak tamu ni ganggu be wong lagi turu. Turu cetak. Oh. Alhamdulillah berarti kula dos sing Cirebon tekan megu ki sia-sia ra iki. Berarti tepat ya Kang ya. Manusane anak. Kaya kelingan, kaya beli.
kayak pernah ketemu kayak orang. Cak inget-inget kening sampean. Kok dingin. Sampaika. Tekeling-eling. Wasarkan ya. Wah, burung eling berarti. Anak tangi turu sih kan. Tuh, masih remang-remang ikut ke pergelangannya. Kok dengar gue? Ayo sih, masih terdikir ki. Sing gelurung bayi anak iku. Namun orang salah, panjenengan Gusti Pinangeran Pati. Sampai kaget. Berarti memori sampean iki durung error ki agama ku. Ya isun Pinangeran Pati. Nambah sesitik error. Ya. Sapa? Sapa yo? Masih kene kan mboten sampean. Elang Ratan. Berarti bener sedelengane masih aduh. Jelas. Bakal kita kita ke samar gini orang. Karena gawat ciri dewe-dewe. Apa yo? Bakal sing dah sedenggol gak? Pangeran dolok bermata. Elang Iis. Mas Kurit ya. Ci. Canis. Kewor. Oh kewor. Nah. Nikahan ka sing ning pojok kakanan. Sing dipilih jemblem kaya wong kenang beri-beri. Orang salah walpe mbak-mbak. Walpe, milu jang walpe. Alhamdulillah walpe. Oh, nah anggap. Jari kematanya aja pada merem. Parah walpe. Bulan kini sepira ngawinak kering walpe begini. Oh sakit, pegang pipinya jemblem sampai gini ya. Aduh, apunten bikin ki Gusti Pinangeran Pati ki. Apunten bilih keh mawon ki ageng megu nrima kurang sono, nrima kurang memenuhi tata lan etika maklum ki ageng megu salres nima boten uning nih ki. Panjenengan tumekat mulai gak rasa bangga. Rasa berat, lir jare wong tua ngomong, laksana ketetesan banyu sewindu, adem paribawane, satekane kabeh para pinangeran ini. Sampun memuji, jaga megu, aboten. Padahal sun dewek, ning batin mah banget, kaya-kaya kurang sopan ya rayi. Kok kaya langka awan baik, ning wanjen danu mertamu, ning jaga megu, ganggu ketenang sampean. Sebaliknya pula, nyurit pangpura ya. Sampai-sampai. Anangin maketan Gusti Pinangeran Pati ini saderenge kula ngobrol luwih lanjut. Panjenengan bisa ambuka apa kang speaker sa panjenengan langkung rumuhun mangga kula atur. Matur kesuwi kepada sayangan ya maklum tempatnya Ki Ageng Magdu makados maketan niki rapa-rapa pada praising kan. Pernah apa wonten kaprayogian? Banget Ki Ageng Magdu. Punten.